Sinongwati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra kanggeng awita dencengan kadangipun Kakang Yayi gawe kaget penggalipun Kakang Dimas Bratasena padha Kandirarja sapraptanira Yayi kadangipun Kakang Bratasena. Wah. Duryudana kakangku ya slamet aku. Aku ngaturke basaku katura. Yayi tak tampa ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana ndak gegem dadekake jimat. Nuwun sewu nggih katuran karaharjan rawuhipun sengguni bapakku ya slamet. Aku ngaturake basaku katura. Kula tampi yen dadosaken suka marwata suta manahipun ingkang bapa ing kepatihan dipun sekecaken lenggahipun nggih. Yo wis ora kurang kepenak. Oh, anakku nggih, anakku wong gagah, wong sentosa. Bratasena padha Kandirarja sapraptamu ya nggih. Kula cah bagus Bimasena. Yo slamet aku Durna bapakku. Aku ngaturake basaku katura. Oh, tak tampa cah bagus ora liwat pangestune bapakmu ing Sukalima wae Tampanana ya kula. Bratasena ndak gegem dadekake jimat. Werkudara Bratasena padha Kandirarja sapraptamu Yayi. Karna kakangku slamet aku. Aku ngaturake basaku katura. Ya Dimas ndak tampa. Ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana Wijasena ndak gegem dadekake jimat. Bratasena gawe kaget rawing siadi ana negara Ngastina. Darbi wigati apa marake matur marang pun Kakang Dimas Duryudana kakangku. Sepiro gedhening kaluputanku aku nyuwun samudra pangaksama. Dene aku sowan mongko tanpa tinimbalan. Dina samengko aja lara penggalihmu yen to sowanku ana ing negara Ngastina. Ora duwe wigati lawan Duryudana. Ora duwe wigati lawan mung Kakang. Yo. Nanging siadi apa sababe dene rawuh ana ing negara Ngastina. Ingkang sekawit dina iki dina isih dijanjekke karo Durna bapakku. Aku bakal entuk kawruh kasampurnan kawruh panunggal manjing suruping pati sarta sastra cetha paripurna ing wangsit. Mula nalika aku prapta ana ing Sukalima Durna bapakku ora ana. Ujaring wara cantrik yen to Durna bapakku sowan ning negara Ngastina ora sronta atiku. Enggal aku entuk ngelmu ingkang wis tak kandhakake mau. Mula tumuli aku sumusul lawan Durna bapakku ana ing negara Ngastina. Mula wigatine ora kok karo Duryudana kakangku. Ning aku njaluk palilahmu wene ana wektu sawetara purba wasesamu tak suwun. Aku pengen sak pejagong karo Durna guruku, ya Durna bapakku, Duryudana kakangku. Sringastina Maha Prabu Duryudana alona nganti
ingsun Werkudara den kapareng sigrahan jujuk danyang turna riseksana mangenjali sigrahan jujuk danyang turna riseksana mangenjali Koncok blegudung suwaru gembol semorante somolole hawela Bratasena piye Durna bapakku sing gedhe pangapurawimu ya Ber sejatine iki mau ora ana pasewakan agung nanging gandeng aku tinimbalan sowan ngersane anak Prabu Duryudana tumuli dina iki tanpa menehi kabar kelawan sira anakku cah bagus aku sowan ana negara Ngastina nanging ora apa-apa to Nder rembugan ana ing kene ora ana apa-apane jernyatane wis padha ngerti ento kowe iki siswaku kowe iki muridku yo aku mengkari manut karo Durna bapakku gandeng dina ingkang kepungkur kowe janjekake dina iki kowe bakal paring ilmu sampurnaning pati paring ilmu kawruh panunggal mula dina iki bakal ndak suwun dina iki aku njaluk wedharaning ilmu kawruh kasampurnan Durna bapakku iya pancen wis tak gawa saka Sukalima kawruh kasampurnan kawruh panunggal sastra cetha paripurning wangsit sastra jendra pangruwating diyu kabeh wis tak gawa saka Sukalima pancen tanggo jaga-jaga nek pancen Werkudara mengko utawa Bratasena tekan Sukalima aku ora ana mesti sumusul ana negara Ngastina lah rak tenan ta kowe nyusul marang negara Ngastina yo aku nyusul karo Durna bapakku Werkudara ning ngene ya Nger ngelmu kasampurnan kuwi dudu ngelmu ingkang baen-baen. Ngelmu kawruh panunggal kuwi dudu ngelmu ingkang baen-baen. Sastra cetha paripurning wangsit kuwi ya dudu ngelmu sing enteng. Kowe kelingan, kowe tak kandhani ya. Nalika Sang Begawan Wisrawa mejang ngelmu wujuding sastra jendrayu ning rat pangruwating diyu marang Dewi Sukesi. Dok nalika semana ana wujuding satriya ingkang nginjen sarta ngrungokake wedharing ilmu sastra jendra mau tanpa ngerti sangkan parane nganti salah kedaden wujud buta ya kuwi Raden Prahasta yo mula ngelmu kuwi aja dianggep enteng ilmu iki aja dianggep baen-baen iki dudu ilmu cepete iki dudu ilmu kaya sing wis tok suwun marang Begawan Durna sabanjure piye apa kira-kira kowe kuat sarta kowe bisa ngaturake pepanggil reruba kinarya srana wedharing ilmu kasampurnan pepanggil reruba ya kuwi syarat sranane apa Gage Bapa Durna paring pangandikan aku mengkari manut syarat sranane ki kowe kudu goleki kangaran kayugong susuing angin kayugong susuing angin wujude kaya ngapa aku dhewe ya durung ngerti ning pancen kuwi kena diarani tegese ana gumelare ning jagat kayugong susuing angin papane menyang endi papane ana ing wana Tik Brasara ing kono ana gunung kang aran Gunung Candramuka ana guwa sing jeneng Guwa Sigrangga gunung mau dukirana alas mau babatana Guwa Sigrangga mau golek ana lebanana yen kowe iso mlebu telenging gunung utawa munggah Gunung Candramuka mlebu telenging Guwa Sigrangga kowe bakal nemokake kang wujud kayugong susuing angin mbok aturake Begawan Durna esuk ngaturake kayugong susuing angin sore bakal winejang wujuding kawruh kasampurnan sore iso ngaturake kayugong susuing angin esuk kowe bakal nampa kawruh kasampurnan Nger Bratasena manganjur lakune angin gugur anggrah ning arga gugur anggrah ning arga kura-kurnita kagiri-giri Durna bapakku kowe cetha ngendi kamu ana ing alas Tik Brasara munggah Gunung Candramuka ing ngono ana guwa kang aran Guwa Sigrangga aku kudu golek kayugong susuing angin ora sesuk aku saiki njaluk pamit lho
Bratasena apa ora tata-tata dhisik? Tata-tata. Jroning atiku wis madhep mantep yen to bakal golek kayugung susuing angin. Mula dina iki uga aku njaluk pamit budal marang Wana Tik Brasara. Dimas ora prayoga kembul bojana kawan pun kakang luwih dhisik. Kembul bojana tinemu mburi sing migati syarat kudu kecekel. Kawruh kasampurnan kudu rinegem ana ing sastane Bratasena. Mbah inggih sareh rumiyin to nggir, monggo to. Suka-suka parisuka kalian para sata Kurawa lumiyin. Sanggone bapakku seneng-seneng sesuk yen wis ketemu ngelmune. Aku njaluk pamit Durna bapakku. Lelanana dina iki aku njaluk pamit. Munggah ana ing Gunung Candramuka tak golekane kang aran Kayugung susuing angin. Lho, sing ati-ati Werkudara, sing ati-ati ya Bratasena. Lahir karo batine ora padha. Nyatane dijaluki ngelmu kasampurnan malah dikon goleki syarat kayugung susuing angin. Ana ing Gunung Candramuka mlebu ning Guwa Sigrangga. Kaya ngoten sampeyan iso matur karo Duryudana nek lahir batin gedheple teng negara Ngastina. Oh, mangke rumiyin, Ger, mangke rumiyin to. Panjenengan menika kedahipun nyuwun prisa dhateng ing Bapa ing Sukalima. Nuwun sewu lho, Ger. Nuwun sewu panjenengan sampun ngantos duka kaliyan kula. Wana Tik Brasara menika alas ingkang gawat kliwat wingit kepati satu mara satu mati sampun malih jalma menungsa nadyan dewa kemawon boten wantun ingkang mandhap wonten ing Wana Tik Brasara. Langkung-langkung minggah wonten ing Gunung Candramuka menika gunung ingkang gawat. Guwa Sigrangga menika guwa ingkang kalangkung gawatipun, Ger. Bratasena minggah wonten ing Gunung Candramuka menika nuwun sewu madosi barang ingkang boten wonten. Kayugung susuing angin menika kula inggih namung nemu seratan tuwin nemu pemanggih kayugung susuing angin. Jengan dingersakaken Bratasena tekaning pati wonten ing telenging Gunung Candramuka Guwa Sigrangga dinten menika kasembadan, Ger. Bawadana. Paisane Bathara Wayah Bathara jagat Yayi. Wonten paring adhawuh Nyuwun pangapunten. Paripaksa kula mengkeraken Yayi Prabu Duryudana menawi wonten dona dungkap tuwin kelepatanipun ing rangka nyawangga kula nyuwun pangapunten. Nggih, mboten dados menapa. Panjenengan badhe menapa? Sekedhap kemawon Yayi. Nuwun sewu penemban. Mboten nginten babar pisan ingkang sekawit pengendhanipun Bapa Durna kula midhangetaken daki sajaipun ketingalipun anggen paduka sih tresnanipun kasok dhateng kadang kula pun Bratasena nanging pinanggihipun bareng sareng kula midhanget sabdanipun Bapa Durna ingkang pekasan menika kala wau ingkang pungkasan menika kala wau persasat kadidene kaget raos sing manahipun ingkang putra Ngawangga. Liripun kados pundi nggih cetha ngendikanipun Bapa Durna paring dawuh bilih Gunung Candramuka alas Tik Brasara Guwa Sigrangga menika papan ingkang gawat. Anggen paduka paring dawuh Bratasena supados ngupaya wujuding kayugung susuing angin minggah wonten ing Gunung Candramuka menika namung sengadi panci dipun ajab pejahipun pun Bratasena. Rak ngaten to menika. Nuwun sewu.
Panjenengan menika pendhita lho menemban. Bapak Durna menika pendhita. Bapak Durna menika pendhita, sabab menapa badhe mejahi dhateng pun Bratasena kemawon kok dadak dipun oropaken wonten papan ingkang gawat kliwat. Nuwun sewu Kakang Prabu Karno. Menawi Bratasena pejah ateges benjang nyuda kegiatanipun para Pandhawa. Yayi, nuwun sewu. Menawi Yayi Prabu menika miris satemah marah sabab bakal nyumurupi murcating maros wonten ing Bratayuda lajeng paedahipun menapa panjenengan ndapuk Senopati Nalendra Ngawungga. Paedahipun menapa panjenengan ndapuk Senopati Nalendra Ngawungga Adipati Basukarna nadyan kula menika ijen tanpa ruang. Nanging kula menika mboten miris menawi nyawang Pandhawa gangsal cacahipun, nanging kula suwun ngagema watak kasatriyan. Ngagema watak kasatriyan. Menawi Prabu menika suwujuding Nalendra ingkang boten ajrih kalian nyumurupi pecahing dada oncating nyawa. Menawi badhe mejahi Bratasena menika dipun tantang nyadada ndi dada menika nembe wujuding Nalendra ingkang ancen digdaya tuwin badhe kalokeng rat jagat menika ngantos kebrebeken dhateng kumandhangipun Nyai Prabu Ngastina. Nanging menawi mejahipun Bratasena kemawon dadak nganggo cara-cara sing licik mongko nggunakake cangkepe pendhita sing mencra-mencre. Esuk dele sore tempe nyuwun pangapunten, kula menika dados Nayaka Ngastina wirang. Wirang Yai. Oh, lah kok dadi kaya ngene geger pasewakan nganti ana sindan sing medun panggung barang. Delik-delik merambat-merambat gejeglong mudhara sisan. Kaya weru-weruwe, weruh bae. Ganggu konsentrasi cerita senengan. Ngampet sithik ngapa to? Dinggoni pampers. Sampeyan iki wis sayane kok iya. Mbaya wis men ora apa-apa. Kudu kados pundi? Oh, lha kok dados mekaten lampan kita sinandang, Ger. Kakang Prabu Karno duka. Samangke malah kados mekaten kawonten negari Ngastina nanging kula sanget rumojong dhateng pemangke panjenengan. Oh, lajeng keparengipun. Samangke kula suwun dipun tenggo sowanipun Bratasena nek pancen bali mingkari jeneng sampeyan kula unggahke teng pepanggungan kula sembah kaping 1000. Cetha nek sampeyan iso gawe tentrem Nalendra Ngastina. Matur sembah nuwun, Ger, matur sembah nuwun. Paman Hari Sengguni Wonten timbalaning ngadawu ketapno para Sata Kurawa. Nek pancen Bratasena iso bali saka Alastik Brasara, saka Gunung Candramuka, kiranjap tenggalan kula ora kepengin weruh Bratasena urip. Oh inggih, ngestakaken dawuh. Kartomarma wonten timbalan budalna kang padha sepa ingsun kondur kedaton. Kula non paramadal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Dimas Kartomarma. Purna gatining paranggilan santun-santun kedaton. Jeluk saking dampar kena nampit gambaran gading. Kadhiraken sangganing para mbanceti manggung ketanggung Jaka paloro-loro. Ing sami ngambil upacaraning keprabun kawis tinggal saking Mandrawa. Tindaknya Sri Naranata katinon saking Mandrawa kaya gumebyar candrane.